Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundamane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundamane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyo tak balikke, Mbah. Aku ora gelem ngukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani Antasena. Matur nuwun ya Jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ki ora arep ngenengi dadamu. Kok ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyo tambani. Tambani sing apik-apik. Ayo. Kon nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panuwun. Antasena, udus kowe. Yo. Keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh tak pendhem men kowe nanti pusaka. Ora